Oh. Rumah kita loh. Mulai jangkrik wih kok. Ra mungkin ana lute iki. Potong barang ya. Kalau ini kita mungkin nongol lupa. Enak sih neng wet nganu tapi kambil. Neng isor kambil ngono lho. Kowe enak dol dibakar. Topik paling. Mbok gawe TikTok. Ino wingi lho. Gawenan yo.
konen. Wingi iki ora takon we, njaluk kok. Kirim ke bojoku. Ya. Pono lute ngono ki kok.